tak sampe rangin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Eruna wengi wayaku beda atiku Siko perdo tak usah Ayo aku bisa gadam lintang rago endai rembulan aku sabar kuatir aku tak sabar sekar-sekar ingorokan keterangan tak golei nunggu domet sing terto kanggo nalasi luka-luka
Wanita liya wis milih tresnaku apa dheweke
sit lan pati ning anu ora wedi Ayo Mas Bubu. Kai. Iya. Rambe. Awas. Dulu. Ayo. Awane wis kok beda sapa kae. Kae. Iya yo. Negaruan. Ayo. Anake padha seneng wong tuane ora oleh terus kepiye. Iya. Awas. Ayo. Awas orjene. Awas hati-hati nih. Awas kena orjen, awas. Ojo mundur. Awas kena orjen. Iya. Ayo kae mlayu bocahe kae. Ayo suling mlayu. Ayo. Wis ora iso mlayu kowe suling. Hei, awas orjene cekeli, awas Mas. Orjene cekeli, awas. Awas. Ayo. Iya. Mas Budi Centong. Eger kae. Ayo. Awas. Iya. Ayo. Pecute balike kae pecute. Yeay. Awas. Iya.
Ayo, ontran opo maneh iki? Ayo. Ayo, ora mundur, awas. Ayo, padha medhun, padha medhun. Ayo Mas Rosi. Dikawal Mas Rosi. Mas Budi Centong ya. Ayo, ontran opo? Ayo maju alon-alon Mas Budi. Meh kelewat. Ayo, medhun sing alon. Ayo. Awas. Padha minggir. Iya, maju, awas. Iya, awas. Loh, ayo, iya, awas. Awas. Kakinya diangkat itu. Awas. Ojo ning pinggire. Ayo. Salit guys. Iya. Kayak golek opo?